yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah klisikan sing tak pikir rondo telese tanggalan kaki manten sepasar kok wis pegatan putut manggung pawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rada teles tansah katon ing nendol lara bronto disuntik ora kuwowo lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni saya ngeluh bisa mari yen aku dadi bojomu turu jam 7 ketok-ketokan rambutmu turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni Guntur Madu Ibu-ibu patenipun rokok Mas Maidi Ulu Sambirjo Sragen yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah klisikan sing tak pikir rondo teles tandalan dadi manten sepasar kok wis pegatan tutut panggung pawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah katon ing nendra lara bronto disuntik ora kuwowo lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni saya ngeluh bisa mari yen aku dadi bojomu turu jam 7 ketok-ketokan rambutmu turu jam 8 ketok-ketokan dadamu turu jam 9 ketok-ketokan irungmu turu jam 1 bojoku dhewe tak keloni matur sembah nuwun Mas